Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyikal karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'da an a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Sadaqallah wa sadaqa rasulul karim. Wani wa akhwatillah, bapak-bapak, ibu, jamaah Masjid Mukminin, dan al-mukminun dan al-mukminin. Tapi ini boten ada sungsungan tapi nanti al-mukminin. Nah, al-mukminin biasanya pun enten wonten saderengipun wonten enten min al-mukminin biasanya ngoten. Tapi yang boten enten napa-napa biasanya al-mukminun. Tapi menawi mereka dados nami masjid pas Masjidul Mukminin pas menawi kata masjidipun kaum ingkang beriman. Sedaya ugi jamaah sedaya kaperang dados tiyang-tiyang ingkang mukminin mukminat sedayapun amin ya rabbal alamin. Kados diri masjidipun masjid ini masjid ipun tiang-tiang ingkang beriman, ingkang kagungan iman sedaya insyaallah taala. Amin ya rabbal alamin. Terus sekalian alhamdulillah puji syukur untuk kesepen muga kita sareng-sareng sedherek datang sanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalu punika kita saged panggih malih wonten ing Rabu pekan ketiga nika. Kalian kawula kang nami rasa kemutan kula sinten? Saya kemutan sinten niki? Nggih, kang sampun dipun sebataken wonten ing kesempatan ingkang kala riyin nggih nami kula Isnaini. Nabi boten apa nopo lho ini sempat napa niku ngejo ngoten niku ya salah-salah. It's nine dia sempat iku ngejo lagi angin yen mae Bambang tentunipun ya gambar boten. It's nine
Terus sekalian alhamdulillah dan dari punika kita badhe lajengaken ngaos kita bab napa? Saya kemudian bab napa Pak? Adzan, ya. Bab adzan lan iqamah saya tersebut. Nggih. Nika adzan kalau sampun kita sempat singgung, tapi dereng kita nopo secara lengkap ipun takrifipun nopo adzan nopo nggih. Kita mengertosi rumiyin sakitosipun. Nanti kalau ini kita langsung kemauan langsung tembak adzan mungkin langsung hati pun mungkin tadi bingung. Kita mungkin dimai rumiyin adzan lan iqamah. Adzan bab adzan itu nopo Pak? Adzan wonten ugi ten bahasa niku wonten naminipun udhun yen udhun niku nami udhun apa niki telinga udhun. Nah ya adzan kaitanipun ugi kalian nika ya adzan napa maksudipun adzan niku dados tondo adzan nika tondo napa tondo napa biasa Pak? Ya, tondo bilih wekdal salat sampun mlebet. Nggih. Nika ugi dados adzan nika maknanipun ajakan seruan. Ngajak-ngajak ingkang dipun maksud ngajak niku tentunipun sing diajak kedahipun ngertos mboten Pak. Nggih. Mireng mboten kedahipun. Nggih. Sing diajakne apa ngoten niku nggih kedah mudeng mboten Pak. Kedahipun kan ngoten. Kanipun maksud tujuan saking adzan niku ngajak-ngajak tiyang supados napa? Supados salat. Tentunipun nika. Intinipun nika saya kasihpun adzan seruan ajakan ngajak-ngajak supados melaksanakan salat. Lan ajakanipun niku ngagem lafaz-lafaz ingkang khusus. Boten sembarangan ajakan ayo salat boten wonten ternyata. Nggih. Wonten Islam wonten syariatipun. Dipun atur saestu-estu supados betul-betul nalikanipun ngajak niku ya pengine kan nggih. Menawi ngajak niku pengine sing diajak purun boten urun kan nggih kedahipun kan pengine ya sing diajak ya kan makan dadi yang melaksanakan apa sing diajaki. Kanipun pantes sanget menawi wonten ing lafaz-lafazipun adzan masyaallah. Niku wonten setunggaling napa ajakan ugi pas wonten ugi hayya 'alas shalah. Dan hayya 'alas shalah sampai pinten ning adzan niku. Baik, kalih kan nggih. Ayo salat kan ngoten jajanipun. Nggih. Anggenipun kedah ngertos ingkang dijak niku ya mudeng ayo salat iya bukan ngoten kan nggih. Nggih. Tambahi meneh malahan bahkan dipun supados beda purun niku tambahi meneh hayya 'alal falah. Ping kalih meneh hayya 'alal falah. Falah boten falah. Ya mangke tenajan antawisipun falah kalian falah. Ya menawi falah
enten tasdidipun niku maknanipun napa? Al-falah niku maknanipun patani. Patani enten hutani enten patani. Petani niku teh menawi bapak yang jalan niku falah. Menawi tiyang asli hutani niku falahatun. Falahatun. Falahun niku petani, falahatun hutani. Pengen sing pundi? Ingkang setunggale al-falah niku maknanipun keberuntungan, kebahagiaan, keberuntungan, kebahagiaan apa mulai? Senang-senang nah, diajak aja datang niku keberuntungan, kebahagiaan, keselamatan. Do pengen boten selamat, pengen boten, pengen sedaya kan nggih. Janipun kan ya menawi diajak datang niku kudune purun boten. Kudune purun. Mas sapa sing ora gelem selamat? Sinten sing boten purun? Untung. Pengen untung napa rugi? Sinten to sing pengen rugi? Boten enten, kula enten boten enten. Dadi nunggu niku ya pengine untung. Sinten kemawon pengine untung. Untung niku sing sae napa sing boten? Sing sae-sae. Sing untung niku sing sae-sae. Sedaya kemawon perkara sing sae-sae niku nguntungne. Napa kemawon kok? Perkara napa kemawon? Nggih, napa perkara sing alit-alit misalipun niku. Niki kita atur niki sing untung niku sing ingkang ngagem masukan boten. Iki pertama saya. Nggih. Sing untung niku sing ngagem masukan apa sing boten ngagem? Ngagem tentunipun kan nggih. Saged nutupi aurat niku kan nggih untung. Amargi menawi boten tertutup untung boten. Rugi. Rugi. Sing untung ngene rugi. Sing niku nembe tutup buka nggih. Dereng rasukanipun do pilih sing pundi. Menawi dipun paringi pilihan sing sae kaliyan sing suwek-suwek. Mesti do pengen pundi? Sing sae kaliyan sing utuh kan ya. Reganipun sing untung kan pundi? Dereng didolke mawon niku pengine do utuh kan Bapak. Kedahipun kan niki secara secara napa akal kemawon pengine do untung jan. Napa kemawon Mas. Janjanipun nggih ngucap ing manten. Sing untung niku sing sae napa ingkang boten. Sing untung niku sing sae-sae pokokne. Ucapan sing sae sanajan padha-padha ucapan. Tapi pengine ya sing untung kan nggih. Engkang nguntungne tentunipun ampun ngantos ucapan kita niku ya sia-sia. Ya. Engkang nguntung niku namung engkang sae. Mangkanipun Rasul ngendikaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan. Liyasmut. Sing sapa wong ngaku-ngaku wis iman marang Gusti Allah, wis iman marang dina akhir, dina kiamat wis diimani turene ngoten. Tapi ternyata kan mbuktekke kanthi napa? Menawi ngucap niku sing mentungne. Napa? Ingkang mentungne pripun? Falyaqul khairan. Engkang sae-sae kemawon. Reganipun niku sing untungne, sing nyelametke. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Keselamatanipun tiyang niku wonten ing pundi? Nalikanipun saged njagi lisanipun. Oh, pengen selamat napa mboten? Nah, pengen selamat menawi ngucap ingkang sae-sae. Nah, mboten saged ampun ngantos rugi niat. Ya. Ingkang rugi pripun? Yen ngucap ingkang Allah. Yang menawi kita pengen untung, boten rugi. Yang ngucap sing sae,
menawi boten saged ingkang sae meng cekap napa? Meng cekap mendel mawon pun. Niku wis untung niku. Ora rugi. Ora rugi lan mugi boten rugi tiyang sanes. Bapak sekalian, rekanipun menawi tiyang mengucap ingkang boten sae yo rugi dhek nggih ngrugekne tiyang sanes ingkang mirun pun napa yo seneng boten menawi jenengan abotipun ngucapi ingkang kirang sae apa nggih purun boten purun sinten men jare ya boten purun boten mungkin do purun sanajan yo ternyata kathah tiyang ingkang ngucapi Allah tapi yang diucapi elek genti muring boten ngene muring kan niku nedahaken tiyang niku janjanipun fitrahipun boten kepengin ingkang Allah ingkang sia-sia pengine sing untungne boten rugi terus sekalian nalikanipun wonten ing adzan niku dipun ajak-ajakipun ten salat berkanipun kanthi salat niku saged ingkang keberuntungan keselamatan kebahagiaan ketenangan as-sholatu nurun Rasul ngendika ya menawi sabar niku Rasul ngendikaken dia tapi menawi salat niku nur bentenipun napa bentenipun as-sholatu nur as-sabru dia nawi dipun artoske yo meh-meh padha nur niku cahaya dia nggih cahaya ternyata tapi ternyata wonten ing bahasa Arab itu benten Allah ngendikaken wonten ing sedaya ayat niku menawi asyams matahari niku nggih ngegalaken dia tapi menawi qamar bulan niku nur nur sami-sami cahaya tapi cahayane bulan kalian matahari benten betul benten naik matahari ini pun rasibun panas ya kalau itu sinar terang pun panas sabar itu atau sunat tapi kudu tindakan mergalipun manfaat sangat kados dene matahari sanajan panas kok kados napa ditahan mboten lho sami donahan mboten nah mergalipun apa matahari niku bermanfaat mboten wonten matahari kan napa napa saged napa do nolak wis matahari panas banget sedya mawon mboten saged matahari ngoten napa boten tetep dipun tampi mergalipun apa bermanfaat sabar itu ngoten ditahan panas apa yang ngopo ndongko apa yang ngopo mergalipun kanthi sabar tok niku saged nguntungne nggih slamet nggih yo nyelametke ya masyaallah mekaten ki ora ngeselne sabar niku ngeselke mboten kesel pun disabar kalian sing mboten sabar Anggung garep yang menawi sabar niku terus napa jane mboten ngeselke malah nglerengke jane nglerengke awak mboten sabar wis muring-muring ngetokke tenaga nggih kan wektune ya wis entek nggih kan durung karo rampung urusane nggih mboten nggih insyaallah makanipun sabar mawon kadhe lah sabar niku dia tapi menawi salat nur atau dene cahayane rembulan enak mboten enak salat itu tetes mekaten nah sinten sing mboten purun tenang adol ayo tentrem nggih mboten enten sing mboten purun mesti purun sedaya sanajan samane masing-masing nggih benten akhiripun kanipun tergantung ilmune nggih ilmune kados napa sing marake tenang ngoten niku wis pokokne ditempuh pokokne pengen tenang pokokne piye carane makanipun niku pentingipun ilmu
tapi ilmune gila terus dadosaken amalanipun gila terus akhiripun ilmune leres ugi hasilipun nggih memuaskan akhiripun. Nah kita ngertos namung kanthi salat tok ingkang nenangke dipun lampahi saestu kanthi salat tok menika ingkang dadosaken aduh ayo tentrem. Nah menika dipun ajakke wonten ing kalimat hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Menika adzan sekalian. Hukumipun napa nika Pak? Adzan nika fardu sajaipun. Tapi fardunipun kifayah kemawon. Mboten sedaya tiyang terus lek wajib ain pun adzan dhewe-dhewe kabeh mboten. Tapi mencekap menawi sampun wonten setunggaling kampung pun nyuarake adzan pun wonten sing ngajak-ajak adzan sanesipun pun gugur kewajibanipun. Tapi menawi dereng wonten babar belas boten enten ingkang mireng adzan. Saniki kan sekarang biasanya saya pun berkira pun saya rumah misalnya tapi sampai berkilo-kilo kok rene sing adzan babar belas niku saged dosa kabeh akhire. Masya Allah misalipun adzan niku kan sewantenipun biasanipun mireng ngene dipun mirengke sejauh kita biasa. Tergantung mikir. Tergantung mikir. Terus nek iso. Mriki pinten niki? Wis gila niki. Sama. Tapi menawi kala riyen niku, menawi dereng wonten tuan niku, kinten-kinten gitu. Rene sekitar 3 utai sekawan kilo rene. Angkanipun pentingipun niku nek enten menara balere ngoten. Pentingipun napa? Enten menara niku supados swantenipun abdah. Lah, sunatan. Arganipun tujuanipun ngajak. Lain ajakan niku mboten dipun mirengke sing diajak-ajak. Kita pripun? Ora kuno kan kira bermanfaat. Makanya pentingipun muadzin niku ya kalau ya kedah suwantenipun nggih ngalantang suara kenceng nggih cetha nggih cetha masyaallah niku termasuk syarat. Tapi yang sakniki pripun? Wis nganggo syarat niku pun benten tentenipun. Tapi ugi saya dipun napa syarat akan ugi napa swantenipun ya sing indah lagi bareng wonten niku. Nah ngajak-ngajak niku yen swantenipun ya kinclong ya nyenengke dimirengke niku ya enak mboten Pak. Enak kecok. Akhiripun ya sing diajak ya iya ya suara sapa kok misale pun karena tambah sapa sih sapa kae suara sapa apik men penasaran. Tambah penasaran sapa kudu ngerti sapa ki sing adzan ngorok ketaipar kan ngoten dan penasaran niku penasaran ya ngono to pertama mungkin penasaran tapi menawi sampun kraosaken swantenipun adzan katen ugi Masya Allah kenapa salatipun ingkang dadosaken nur niku Masya Allah pun luar biasa. Akhiripun seneng mboten akhiripun salat ya nyenengke akhirnya. Terus kalian niku syarat hukum. Nah, hukum itu apa Pak? Fardu kifayah. Fardu arti kifayah. Kifayah itu cukup nyekapi. Cukupi. Nah, sampun wonten setunggal kemawon saking tiyang muslim ingkang adzan sanesipun boten wajib. Tapi menawi boten wonten babar blas dados dosa disambut bareng-bareng kabeh. Pengen putih, tidak putih. Tidak sing setunggal tok nalain apa? Nggih, kanipun iku pentingipun kadang iku napa enten sing ngalahi ngoten nggih. Ngalahi napa? Gugurne kewajiban kaum muslimin sanesipun. Kanthi napa?
dan ampun atus rebutan. Jadi kan ampun atus napa? Rebutan orang ya. Ketepun kan rebutan apa? Aku wae kan ngoten. Kowe wae. Nah itu pikir pripun? Kowe wae aku wae. Nawi ingkang misalipun ingkang muadzin tetap boten wonten misalipun ngoten nggih. Naipun wonten masyaallah luar biasa niku. Keutamanipun luar biasa. Nggih. Alhamdulillah luar biasa sampai wonten ing kita sahih fikih sunan dipun perdebate. Langkung utamipun di imam kaliyan muadzin. Imam napa muadzin? Langkung utamipun di imam napa muadzin? Muadzin. Enten engkang ngendikaken muadzin. Tapi enten ugi kan ngendikaken imam. Ya. Makin apa? Menawi muadzin, Rasul ugi pernah ngendikaken bila leheripun muadzin niku mangke badhe dipun paringi leherikan apa? Dawa nggih. Dawa. Dan akhirat mangke. Ya, dawa niku nedahaken apa? Dawa leher. Biasanya kan dhuwur nggih. Dhuwur niku yen inggil mboten niku biasanipun nggih ningali tiyang niku kan ya yen sak-sak niku kan ya. Niku termasuk keinggilan tersendiri, keutamaan tersendiri. Tinggi itu ya menawi napa? Kalau kita perhatikan orang tinggi itu biasanya di ajeni betul. Jenenge tinggi, tinggi nomone kadang-kadang tinggi awake, enten tinggi derajate biasanya kan dia menajeni. Ya. Lah tiyang niku ngaten lho, ngoten kan ya buah. Niku Rasulullah kemawon sampun ngendikaken ngoten. Dan pitang letipun enten pitang letipun kok boten Rasulullah sing ada. Menawi muadzin niku langkung sae Rasulullah boten adzan mawon boten kene adzan. Jawab pripun? Wonten porsine masing-masing. Nggih. Menawi napa dia rebutan misalipun janjanipun Rasul ya pengin nggih adzan. Tapi gandeng beliau itu seorang imam, ya, seorang imam yang buatan pasrah, ya. Sesuai kalian tugasipun masing-masing di napatipun bagi-bagi lah tugas itu kan ada. Terus kalian kami kok, terus mereka buatan sah terus apa polemik, terus perdebatan, yang imam. Bukan dari rebutan dari imam seperti napa muadzin napa utama aku tak muadzin wae dari imam. Boten ngoten kabeh. Masing-masing wonten tugasipun masing-masing dibagi-bagikan enak wae ada utawa boten ya. Masing-masing saged dados napa berjamaah kan ngoten niku. Jamaah diborong kabeh ya. Terus kata diri kabeh. Nah, wis kabeh. Niku secara keulamaan lajeng ugi secara lafaz menika. Nah, secara lafaz sekalian, kalau ini sampun kita sempat sampai setunggaling lafaz adat ingkang sampun sering kita mirengaken. Menika ingkang masyhur. Ya, ingkang masyhur mereka riwayat Abdullah bin Zaid ingkang dipun ngendikaken wonten ing hadits nika bila beliau niku pernah apa mimpi ya. Mimpi tapi mimpine ada ya. Adanipun kados dene ingkang kita sering mirengaken kados napa kita takbir menika dipun tegesaken bilih takbiripun pertama menika ping sekawan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Lajeng secara sah-sahan saged kemawon Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, asal boten. Jadi nggak asal. Tapi langkung sunahipun malih ingkang napa dipun jangkepi loro-loro. Niku ingkang dadosaken mangke pemahaman tentang bilih muadzin adzan niku sing genep-genep nggih menawi iqamah niku ganjil jumlahe ganjil. Tapi genep teng niku genep ganjil niku ternyata menawi takbir khususipun takbir niku genepipun niku loro-loro niku genep. Tapi loro Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku genep. Naik ganjil berarti Allahu Akbar, Allahu Akbar itu pun ganjil. Nawi hitungan dan ada hitungan ini. Itu setunggal hitungan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buatan terus rek. Allahu Akbar yang bisa. Allahu Akbar. Betul ternyata. Terus tetap tarbiyah at-takbir. Takbir itu yang pertama pimpinan sekawan. Tapi kali-kali. Lajeng ibadah itu apa? Asyhadu alla ilaha illallah. Pimpinan kali. Asyhadu alla ilaha illallah. Ibadah itu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nane pendek. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tinggaleh. Lajeng hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Menawi dipun lanjutke hayya 'alas sholati, hayya 'alas sholati. Tapi secara sunnahipun niku dipun leti rumiyin. Ya, dipun leti hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Boten wujud kaya koma. Kecepatan ya. Terus sunahipun niku menawi adzan radi santai. Tapi menawi koma radi sabar. Ya, nika boten kewale. Lajeng ibadah itu apa? Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Kali hayya 'alal falah. Ibadah itu apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, niku pun yang niki apa? Niku ganjil niki. Dipun anggap ganjil menawi takbir ingkang akhir. Lajeng diganti itu apa? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Langit panjang pertama. La ilaha illallah. Illallah pasti. Kedadipun katasaken pasti lan botenipun. Amargi niku wau nembe falah kalian falah yang mohon pun benten niku pentingipun tasdid. Menawi tasdid kok ora tasdid niku berarti mengurangi setengah huruf. Menawi tedahipun boten tasdid tapi ditasdid berarti nambah naik huruf sing ditambah
niku pun maknane pun tebih nggih. Terusne falah kalian falah niku nggih. Menika secara lafadzipun wonten ing hadits riwayat Abdullah bin Zaid. Dipun tambahi riwayat Ahmad. Wonten ing riwayat Ahmad menika menawi subuh wonten tambahan apa? As-sholatu khairun minan naum. As-sholatu khairun minan naum. Panjang menawi berhenti tembeku panjang. Naum. Niku termasuk mat apa namanya? Matlin. Matlin niku menawi fathah ketemu wawu utawi fathah ketemu ya. Fathah niku dawane jane yang ketemu alif. Tapi niki ketemune ya utawi wawu. Asline boten panjang asline. Cuman gegara waqaf dadi panjang. Saipun kados ila fi Quraisy. Ila fi mihlat asy-syita'i was-sayf. Menika termasuk khauf, termasuk as-salatu khairum minan naum nggih mekaten. Nika Bapak sekalian tentang napa lafaz azan wonten ing subuh khususipun tambahi as-salatu khairun minan naum. Bibar niku napa? Bibar napa niku? Bibar hayya 'alal falah. Pengiten nggih kare. Nika wonten riwayatipun ingkang sahih terus ugi nika. Ngoten nggih Bapak. Sampun jangan berjaya tanggal rupiah. Ini manfaat tambahan saking kawula tentang azan nika. Langkung jelas mungkin-mungkin ya, Bu. Nah, kalau ingin memberikan jangan langsung berhenti nafas, ya, jika mungkin-mungkin ada tambahan jika tersahkan tambah cetok, tambah jelas. Jadi insya Allah bagi kita lanjutnya mungkin penting sebatas sanesipun tentang langkung berupas malih secara lafaz wonten lafaz sanesipun insya Allah kan sampai kita merasakan memakai insyaallah. Enggak, mantan mana mungkin dan pada tanggal dunia. Kalau itu besok amati akan itu kalau saya mendengar itu lapatnya itu ada yang kurang, ada yang keliru. Hayya yang ada lagi yang keliru bukan hayya 'alal, bukan hayya 'alas, tapi hanya. Nah berikutnya pertanyaannya ada salah satu waktu yang mustajab setelah azan dan iqamah. Lah ini kenapa kok malah ngomong itu kok ini lain misalkan terus kalau disukan tidak pesen ini yang dianggap sepele nanti misalkan sholat berarti ada padahal imam sudah mengatakan rapatkan dan lembaskan kesimpulan kami bahkan. Nah ini kalau nanti karena yang sing yang sepele itu malah jangan sholat ada pengkau dan sebagainya ingat itu kok jiwa jangan ada sekarang itu dan itu maknanya nanti mengatakan sholat
pendapat ingkang salah pripun tetap sah napa mboten sama menika. Nah, intinipun kan kalau kita sampaikan azan itu ngajak ini ya, ajak ya. Menawi ini kan benten kalian syariat sanesipun, benten kalian sholat misalipun ya. Nah, azan itu kan bahkan syarat toharoh kemauan itu mboten wonten syarat sah toharoh kudu suci sanajan secara adab ya, secara adab ya langsung saya pun wudu rutin. Nah, berarti intinya kan ajakan itu penting. Bahwa dari semepet tetap wudu barang misalnya gitu, ini pertama ya. Dan terus tetap sah insyaallah ya, azanipun ya. Apa mulai pun do dugi sedaya wis ajakane berarti pun sesuai kalian tujuanipun dan sanajan tetap dipun dandosi kedanipun secara napa muadzin misalipun nggih kedah langkung sinau malih dipun ikan lurus itu kados napa. Niku ingkang 9 ngoten nggih. 9 nomor kalihipun doa mustajab. Doa enten setunggaling wekdal ingkang mustajab dipun ijabe dening Allah Subhanahu wa taala antarane setunggalipun setunggalipun apa antarane azan lan iqamah ya. Makanipun saenipun sajanipun niku wonten jedanipun antarane azan lan iqamah. Makanipun Rasul ngendikaken iki kita menerangkan begini. Ma bainal adzanain salat jajanipun mboten. Setiap antarane adzan lan iqamah niku jajanipun wonten jeda kagem salat. Jadi kita menyampaikan supados kita nggih mboten kumrungsung jajanipun. Bibar niki wonten boten waktu acara. Boten acara sanesipun boten waktu. Boten kan nggih. Boten sak kesosok boten. Iki seringkali kita kula mboten wonten ing pundi-pundi niki. Seringkali koridor ya. Biasanya pas pengajian ngeten iki, ya. Biasanya pun pas pengajian langsung nanti langsung kok makumat. Itu jadi pun pirang pas ya. Tetap dipun kayak jeda sanajan yo mung pirang menit sisane antarane adzan lan iqamah wonten salat kalih rakaat mawon. Kalih rakaat itu pinten menit bare. Wonten niku kono jamaah kan iki kan timbang atau bareng-bareng kan enak jamaah itu ya. Berkata itu di sholat isya itu kan jadi kalipun kan nggih dangu jadi makanipun boten sah ke merungsung boten sah kesesot janipun ngoten. Kalih rakaat pun dibantu oleh umat boten napa enten jeda sholat enten jeda kagem donga niku masyaallah. Menawi boten wonten niku itu donga langsung sholat, kan hilang kan itu dikit padahal dari keutamaan itu doa kan mustajab doa nopo iman bukan itu nomor kali pun gitu, dikuan gitu, sanesipun insyaallah kita hemat ada banyak kesempatan sanesipun tentang sholat dan itu jadi menonton ingkar sholat nanti insyaallah nanti bab tersendiri, kata gitu Pak. Oke, alhamdulillah. Kasih itu ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi 'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyikal karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Ghaffar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila
warzuqna istinaba ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ya musaqqifal qulub sabbit qulubana ala ta'atika ya rabbal alamin. Allahumma a'inna ala dzikrika ya rabb, Allahumma a'inna ala syukrika, Allahumma a'inna ala husni ibadatika ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah ya rabbal alamin. Allahumma shfi mardana ya rabb, Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin khassatan al-marda fi hadhihi al-qaryah fi qaryati Gumpang wa ma hawlaha ya Allahumma shfihim anta syafi la syafiya illa anta wa la shifaa'a illa shifaa'uka shifaa'an 'ajilan la yughadiru saqaman ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam tasliman katsira. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya kaulah dan perintah akhirul kalam wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.